Yen dina iki kowe isih sempet nesu, mbantah, utawa krasa jengkel karo wong tuamu, kuwi tandhane kowe isih diparingi berkah sing ora ana regane. Wong tuamu isih ana. Coba pikiran alon-alon. Senajan bapakmu kadang katon atos lan ora akeh omong, ning saktenane ana kesel lan pengorbanan sing ora tau dheweke critakake. Dheweke bisa wae ora pinter ngucap tresna, nanging saben langkahmu saiki kuwi ana marga perjuangane sing sepi lan tulus. Lan ibumu sing kadang kowe rumangsa cerewet utawa ora ngerti kahananmu, nyatane dheweke sing ngandhut, nglairake lan ngopeni kowe kanthi katresnan tanpa entek. Saben donga sing kaucap ana jenengmu sing tansah dheweke sebut, senajan kowe ora tau ngerti. Aja kesusu nyalahke lan nuntut wong tuwa kudu sempurna, dene kowe dhewe isih adoh saka dadi anak sing tenan bekti. Nalika kowe krasa kesel karo sikape wong tuwa, elinga, wong tuamu ora tau kesel ngadepi kowe wiwit cilik nganti saiki. Saka kowe durung isa apa-apa nganti kowe saiki wis gedhe lan duwe karep dhewe, dheweke tetep sabar lan ngancani. Aja nganti mung amarga siji loro rasa lara, kowe lali karo ewu kebecikan sing wis dheweke paringke. Amarga mengko ing tembe sing paling mbok kangeni dudu kasampurnan wong tuwa, nanging suarane lan wektu sing biyen bisa kumpul bareng. Lan wektu kuwi ora bakal bali, sing keri mung gelo amarga durung sempet ngomong matur nuwun bapak, matur nuwun ibu, nyuwun pangapunten, kula dereng saged dados lare ingkang bekti kados ingkang panjenengan kersakake.